Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau mengunjungi, katanya ada orang yang tinggal di tengah hutan. Ini kawasan hutan Tulungagung ini, guys. Hutan jati katanya. Katanya ini ada orang tinggal di sini. Dia katanya tinggal sendirian di dalam hutan. Menurut informasi dia hidup di hutan sudah 5 tahun sendiri. Entah benarnya, nanti kita tanya-tanya. Oh, ini tanamannya, tanahnya simbah ini ada alpukatnya juga ini, guys. Alpukat, tela, cabai banyak juga. Ini ada pisang, pisang, kelapa. Assalamualaikum. Mbah. Ora kok salaman. Sinten iki? Tulungagung. Pak sinten iki? Pak Jamroni. Pak Jamroni Tulungagung nggih. Nggih, niki Mbah sinten iki? Pak sinten iki? Oh, Pak Arif. Ini sing gadah griya sanjange tengah alas 5 tahun ini sinten ini? Jenengan to, Mbah? Oh, Mbah Wiro Sableng. Oh, jenengan Mbah Wiro Sableng nggih. Lahir niki enten mriki 87 sampai sekarang. Ini bikin jalan, bikin rumah di sini. Oh, nggih. Boleh asal tinggal-tinggalin griyane Mbah nggih. Boleh aja, ayo dilihat itu bulus ya ada itu. Itu bulus. Oh, bulus kuwi. Makanan Makanan bulus. Niki napa, Mbah, niki, Mbah? Makanan khas. Makanan bulus itu. Suwek to niki nggih. Iya, suwek, suwek. Kayak bulus suweke nggih. Seperti bulus. Nggih. Ya masuk aja, masuk, masuk, boleh masuk. Nggih, teng Jawi mawon, Mbah. Tanemane nenten alpukate, Mbah, nggih niki. Kathah niki kebun, niki kayak kebun. Oh, wonten ada pisangnya, ada kopinya, turi. Ini rumahnya mbahnya di tengah hutan. Rumahnya Mbah Wiro Sableng nggih. Wiro Sableng, Asline sampean sinten, Mbah? Pak Musari. Oh, Mbah Musari. Niki rumahnya Kayu. dinding kayu ini. Tengah hutan terlantar Tidur udah 5 sendiri. tahun. Sebatang kara. Sebatang Tidur kara ini orang sendiri. tua. Orang dari Mentaram Apa ini. coba? Kalau salah saya dari Solo. Wah, aslinya dari Solo, Mbah, nggih sampean. Iya, Solo. Dari Solo. Terus dari Solo tahun pinten, Mbah? Ke Tulungagung. 6 67. 67. Saya pirang tahun ya suwi nggih. Sudah lama betul. Hidup di tengah hutan. Mbah, ngeten iki nyuwun sewu, ngeten iki mame napa, Mbah? Kiwa tengene jati ngeten iki. Nggih, niku pengen daun-daunan saking singkong, saking tales-tales, saking nggih napa lah sing dincepne mbah enten mriki. Ngeten niku. Nggih. Niki lek nenten Bantuan. kalau pendem nggih niku jenenge suwek. Lek keng negara angsal anten bantuan beras-beras. Lah Oh. mboten ada. wonten, mboten wonten sing mikir enten mriki terang-terangan niki. Oh, ngoten nggih. Nggih, Cuma jelas. tetangga yang belas kasihan. Ya rumah tangga aja ndak ada yang mengikuti yang di sini, tapi kalau yang di Pare ada. Nggih. Anak saya di Pare sana di Kasembon. Nggih. Ya gitu. Sebetulnya Mbah ini ya punya suami istri, tapi dibawa lari orang. Sabar, Mbah, nggih. Iya, betul. Nggih, Mbah ini sabar dah 5 tahun. Nggih. Nggih, Mbah, nggih, kula tingali riyen malih, kula Monggo, penasaran monggo. Tandur-tandurane Mbah, nggih. Pun jenengan tingali tanemane nopo, monggo. Telo sembarang. Apa yang bayung ya nggih kira emang nggih. Nek bayung ya bayung mek. Ini alpukatnya mulai mulai berbunga ini, guys. Ini juga mulai berbunga alpukatnya. Oh, di sini di belakang rumah ini. Ini macam-macam tanaman juga ini. Sekian dulu dari kami, nanti kita sambung lagi dengan episode selanjutnya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.